Manut to. Arang-arang tuh gadrung ayu. Oh, arang-arang piye? Gadrungan karo niken sesuk asam uratku kambuh. Amin. Iya. Aku wis ndak kuat kok dadi pasangane sampeyan kok. Wis ora kuat piye ta? Oh, mulane anggar petuk putus. Kowe ora kuatan. Wis ganti wong pira wae. Ora. Selamat malam Mbak Niken. Selamat malam Mas Bayu. Pinaringan sehat toh? Alhamdulillah pangestune Mas, kula sehat. Kudu disehat-sehatke mergo sampeyan kuwi dudu duweke kulawarga ning saiki duweke masyarakat umum mergo kepinteran panjenengan. Nggih Mas. Tetep awet lembah manah, tetep awet dadi piyai sing apik lahir lan batine. Amin. Nggih Mas pangestune. Sing penting awet, muga-muga awet gitu. Nggih leres. Nggih niku panjenengan wis diantu-antu kalih warga Koperasi Karep Tuwin Bojonegoro sakiwa tengenipun. Salam hormat sik Nduk kagem Bapak Suryadi. Oh nggih kagem Bapak Haji Suryadi. Bapak Haji Suryadi. Suryadi. Menika selaku direktur utama. Oh, lah aku lawa foto kalih Mau Pak Tresno. sanes Ibu Suryadi ketinggalan. Nggih. Tapi kalih Pak Suryadine dereng. Ayo mengke no. Kok diaturi pinarak munggah. Oh gitu biar saya juga tahu. Nggih no. Kau yang kepareng foto munggah lah jadi sejak ini gampang. Gampang apa no? Engko nek Pak Suryadi munggah, kuwi mesti nganti para karyawan-karyawane utawa kalian Pak Haji Sutresno. Dadi mungkin jenengan saya akeh. Nggih, dadi jenengan lenggah sik. Men Pak Suryadi karo Nduk Niken. Yen Pak Suryadi munggah terus aku lungguh ora cair. Ya ora apa-apa sing butuh cair kan kudune sing enom. Nah, sing tuwake wis ora butuh. Apa masamu sing tuwa iki kenthel. Oh cair yo padha wae. Sampeyan suarane. Kok huruf? Nduk Niken iki ulang tahun Koperasi Karep yang ke-49. Semoga Koperasi Karep Bojonegoro dan juga khususnya buat Bapak Suryadi semakin jaya, amin. Semakin sukses, amin. Semakin lancar, amin. Semakin apa ya Mas? Semakin kuncoro gitu saya kundang Koperasi Karep masyarakat itu loh semakin saya rukun saya makmur masyarakate Pak Pak Suryadi dunganipun lari kang tasih polos mandi benten kali dungane sing gondol 50.000 yo ngapa ta kok gondoli piye dilungi kok gondol aku dendam pokoknya aku kok dendam jadi kira polos bocah iki lah kuwi 50.000 lha iki apa ingsun pribadi. Iki apa Pak De? Iki kok dalange khusus aku satu. Iki khusus sampean. Sampean ora sir ngowehi aku to. Jare aku sampean pek putu. Niken iki apane jenengan? Ya sak putuku. Lah iya mbae iki nek ketemu putune mesti ya nyangoni, mosok ya mung meneng wae. Wis suwi lho ora ketemu. Lah iya, wis suwe to, Nduk Niken ora ketemu karo Mas Gareng. Ya mosok ya tega. Ayo. Mosok ya pira kuwi? 50 lho Mas. Ya digenepi 100 to. Wong tuwa karo bocah genepi pira? 100. Yo 150 pae kabeh. Ya alhamdulillah. Wong ngekei putune kok nyicil.
Sampeyan ikhlas apa ora? Kayake nesu lek nesu nyo gak usah wis sampe nanti masuk neraka lho. Aku ki atiku wis koperasi. Dadi kabeh tak keke. Lho, kapan kok ora ngabari nek operasi? Koperasi. Koperasi to, Oh, krungu kuwi operasi. Ati kok koperasi iki piye maksudnya? Karep. Oh, karep. Atiku wis karep, atiku wis koperasi. Oh, iya iya. Ya wis karep, tak kei. Iya ya. Iya. Aku wis karep. Wes rasa ngono suwe kaya. Aku anggur kepethuk nikah kok mesti kelangan aku. Lho jane berarti ora karep kok gelo dirembuk iki. Heeh. Ya karep. Nggih, mulai yo iki diaturke rerepen sawetara Mbak Mbak Niken. Nggih, Mas Ya, disalam dulu, salam sapa dulu untuk para penonton semene akeh iki. Nggih, ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki aku lagi iki lho, main wayang kok ning pertelon iki lagi. Apa telon piye? Lah iki kono. Iya, kaya ning pertigaan. Ah ning kene piye disulap dari gedung pertemuan ya penak. Betul. Niki maune napa, Mas? Niki maune napa? Pabrik to? Nggih niki ya pabrik, niki dienggo napa niku nampa mbako, Nduk. Oh, tapi Pak Sri niku alhamdulillah niku lho Mas, tiange niku mboten pelit. Oh, tenan kok. Biasane lek teng pabrik ngeten iki to, didelok mung nggih karyawan karo staf-stafnya. Tapi malam hari ini untuk umum loh, Mas. Oh, luar biasa. Nek mriki sudah tahu. Nah, tepuk tangan untuk Koperasi Karep. Ini memang dari kita untuk kita. Ngerti toh, Koperasi Karep niku nek ora ana panyengkuyunge masyarakat tidak akan berdiri. Betul. Mula gandeng syukuran ya masyarakat dikedepankan. Loh, Kayak sing mirsani kuwatah sangat loh, Mas. jan hebat nek semene kok Nggih. wong kabeh. Lah nggih. Iki didol apa piye iki? Apa toh? Apa? Iki Apa? Itu kok ana pesawat ning kene iki? itu didol? namanya drone. Apa? Drone. Oh, drone toh. Iya. Kuwi drone. Tahu enggak fungsi dari drone itu apa? Apa? Drone itu kamera yang bisa menyuting dari jarak kejauhan. Dari ketinggian. Iya, dari ketinggian. Oh, kuwi ana kamerane toh? Heeh, ada kamera. Wow, iya. Alah. Ya wis tua Mumpung di kan. kamera. Neng kamera drone itu tidak bisa menangkap jin. Gitu. Oh, berarti hilang Mas lek anek Ora jine. ketok ya? Ora ketok lek putih lho sing ketok. sing mening-mening ayu-ayu ketok. Anggere sing Aku tak putih. pindah saka jam ning jam. Ya, Oh, aku darani kok kaya dukun to kae. Oh, sapa sing tukang Mbahmu dionekke jam kok kowe. Sapa sing ngunekke sampe jam? Lah menawa ning kene nek jam kan ya ora Nah, ngerti aku rak apa mau ya ngene terus to. Kamera sampean. drone kuwi ra iso untuk menangkap jin. Kok iso? Kok iso rumangsa Baper ya? ya Mas. Gumun aku. Ya iya. Aku kok rumangsa dhewe. Mula ngene ora usah gelo. Saiki perkara putu karo Mbah tak ilangi. Betul. Sekarang menjadi pasangan. Ya. Nduk niki nembang Nyidam Sari gandrung pasanganmu Mas Gareng. Wis. Ning nggone banner iki udah gareng sampean itu sing dipajang kok tapi tekane sampean ya. Iya. Kuwi jane Gareng Angga kuwi. Anu nun sewu niku gambare garenge pun mati lho, Pak. Wis saestu sok mleyan nimbali kula ganti nyuwun foto kula mawon mengke ngersani foto kula kirim. Ya ben ora kleru sok ganti Gareng ae. Lah Ti Mas. Oh, Ira. kudune sing luwih enom to Mas. Supaya panitia ora kleru Hah? ganti Gareng. supaya panitia ora mumet, ora sawayangan. Ana kancane ditinggal. Iya. Ya, saiki Nyidam Sari dibawani. Nggih. Nduk niken gandrung Mas Gareng. Wis Ayo. kuwi anggepen walana sing bagus dhewe. Ya ta? Nggih. Arep kaya bokong dicet. Ning kuwi anggepen Bokong Oh, sing dicet. kok- apa Piye? kurang gawean to bokong kok dicet iki lho. lah men kita. Yo elek-elek ning aja bokong dicet to. Ayo. Paling ora ya bokong ditato. Kono Cahayu gandrungan kuwi Mas Gareng. Nggo rabuk nyawa. Nggih. Iki mumpung ditimbali ya. Maka duh wong bagus. Nggih. Dawang bagus. Bapak jening hati
Jane Niken ki statusnya apa toh? Lah ya penyanyi waranggono. Penyanyi polahe kok bajak laut. Piye to eneng apa to? Jawel wong bagus ki kekasih sing alus. Lah mah aku ben gandrung wong mesti lek dijawel mesti ngene ya mending tak ngenekne ae. Manut to. Arang-arang duwe gandrung ayu. Oh, arang-arang piye gandrungan karo Niken sesuk asam uratku kambuh. Amin. Ah kok. Cai dia. Oh sehat kok asam urat. Asam lambung kok ya. Ayo, rene. Kok asam lambung? Eno. Ayo. Sawangan lampu kaya ono sing mati siji. Lah, ngono dirembuk. Dah iya. Kaya kencing manis tadi. Ngene apa sing biasa? Joget sing biasa. Asam urat, asam lambung, kencing manis. Aku ki gareng di laboratorium. Isine penyakit kok. Ya sing gagah. Sing gagah. Aja koyo Iya, aja dadi atimu. Saking senenge ngatiku polahku kaya ngono mah. Oh, nggih. Ya ganti Mas Garing sing gandrung. Duh, Apa to awakku dhewe? aku ora nyimak mau. Iya. Apa to awakku dhewe. aku mlaku nggih Kacang Mas. Kakang Mas ora Kacang Mas. Lah mlaku-mlaku rene Iya, lho. mlaku rono. Digandeng Ken, gandengen Ken, Mas Garing digandeng. Nah, jan kaya putune ngeterke mbane puskesmas ya. Ora apa-apa, goleke kesehatan kok. Ora roman ra paten. Aja nesu to. Cek gula. Kencing manis neh. Lah biane wis tuwa iki kudu cek ngono kuwi. Yo cek-cek ning ora kakan penyakit kok. Ya, do dewa, do Ken. Ayo wis. Dademu Nyawang kini nih Ken. Malas sana Ken dituntun Ken. Asyhadu alla ilaha illallah. Kaya wong mecati ya. Lah ngapa ngerti miring-miringnya kok ora ya wedi to. Drama. tapi malah melok miring-miring kok. Drama kok. Ya tapi yo rene gandrung kok miring-miring ngene. Aku Bayangke keren. lek terus pamane zaman Gen Z apalagi ini zamannya zaman cah nom-nom. Pacaran nganti miring-miring ngene iki yo rene to Pak De, Pak De. Terus aja dituntut. Kon maca syahadat yo kowe mecati. Wis sampean Islam apa ora? Ya Islam. Ya Islam ki maca syahadat ki yo rene salahe. Nek yo aja terus kaya wong mecati ngono to. Tutupno ya. Pun kakang tansah midhangetake. Ya, besok kapan? Ya. Besok kapan katakan cecer lan wong Wedhus. Bagus. Oh bagus ya. Bagus. Bagus. Upama sira Upama sira nakoda tanpa prau sasat sarah sarah ing jelodri. ing jelodri. Kakang
pakaian lagu tadi ora hafal. Apal? Apal iki yo ngelingke wong kenane lali ora masalah. Ngono kok diurus karo putune mbok ngelingke kok malah nyengeni ya kan ya. Lah iya, kono dhewe yo ora apal. Jare pacangan saiki putu. Oh iya, ya wis. Iya. Aku wis ndak kuat kok dadi pasangane sampean kok. Wis ora kuat piye ta. Oh, mulane anggar petuk, putus. Kowe ora kuatan. Wis ganti wong piro wae. Ora, yo urung jodone. Iki sih konsentrasi ning sekolah. Saiki kelas piro ta Cahayu? Kelas 2 SMA. Kelas 2 SMA. Oh, nek cedak karo wong lanang iki nggo semangat belajar. Iya. Masa arep cedak karo wong tuwa. Tuwa ya ora apa-apa ning sing akeh duwite. Wah, iki apik iki. Lah iki tuwa rene apa-apa ya. Wis tuwa tak kanggup. Keloro-loronen. Oh alah ge. Yuk kan jam tari yuk lanjut sok Nyidam sari tepuk tangan kagem niken Salindri Bapak Ibu. Iki mumpung tak tes saiki. Apa? Ning aja berpikir negatif lan pornografi. Tidak. Pornografi. Saya selalu berpikir positif. Tegese koperasi ki apa? Tegese koperasi ya untuk menyimpan uang. Lah iya ono genahe. Ya toh Mas, mau gak? Koperasi yo kuwi lha apa nek ora kuwi? Nah, iki tak terjemahke ning aja berpikir negatif. Oke. Oh, Nanti berarti arep dipisah iki tembunge. Sama dengannya kamu nilai sendiri. Oke, nggih. Koperasi, koper kuwi wadah. Ada. Asi ki air susu ibu. Bener. Koperasi wadah air susu ibu kuwi BH. Iya, Artinya BH berbadan hukum. Nggih. Jadi kalau koperasi cari koperasi yang berbadan hukum seperti koperasi Karep niku genah wis sah, tur aman. Kalau tidak berbadan hukum berarti itu bisa-bisa penipuan. Oh iya, nelak tenan. Wah, mulai ya orang gumun, orang Iya. metal yang niken ki saya mumbul. Lah apa kok Mergo kualitasnya bocah iki pancen nyoto ora tegese ora karbitan, ora karbitan. ora kesengkan, ning Wah. ditata karo kahanan. Mung ya dongane wong tua muga-muga tetep eksis sepanjang masa. Amin. Nduk niki ampun lenggase, aku tak nyuwun tulung Pak Dirut diaturi pinarak wonten pemanggilan Mas Gareng. Bapak Sriadi sekalian monggo menawi wonten keparengipun. Sekalian Pak Trisno, sinten mawon niki bakal dipun kanthi kados adat saben monggo mriki. Pinarak mriki. Bapak Sriadi parenga wonten mriki Bapak. Monggo Bapak, monggo pinarak mriki monggo. Kalian ibu kalian Metara. mawon. Larak disampirke ono monggo Bu, monggo Bapak mriki Pak ngetan bali ulang apa sejane ono Alhamdulillah ketemu melih Mas Gareng pinanggih kalian beliau Bapak Sriadi kalian Ibu. Oh, oke. Wilujeng dalu Bapak. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu Ibu. Nggih.
pinaringan sehat sedayanipun binerkan dening Gusti. Sadurunge matur kalah terjemahan Sri Adi kala malah lah ngapa dijelet-jelet iki yo kecetok kok suarane gaung tok kaya ning jero gumuk ora mudah-mudah kok mbuh kene iki yang sewu nggih niki matur sembah nuwun sampun kersa jumeneng wonten mriki supados masyarakat sak kiwa-tengipun mriki pirsa endi to piyai sing asmane Pak Sriadi nggih menika. Ha iya, genah piyai iki pirsa kabeh. Bapak badhe paring dawuh monggo Pak. Nggih, matur nuwun. Sebelumnya saya ucapkan terima kasih. Nduk Niken, dados beliau itu mengenang masa lalu, masa kecilmu di sini. Riyen ya neng kene karo Mas Sleng. Om Sleng almarhum. Ya, nggih. Sekitar tahun 2012 2012 13 lah ya. Nggih niku mula niki terus biyen nduk Niken isih SD saiki wis kelas 2 SMA. Alhamdulillah. Mas Bayu. Dawuh. Kula nggih badhe maringke apresiasi kepada kru panjenengan. Wah, alhamdulillah. Mboten sah, Pak. Mboten sah. Niku mungkin nek dikek saya glelek-glelek. Ora. Tapi khusus nggih napa? Saya dulu bersama Suwargi bapak saya, Bapak Haji Muhammad Budi Suprayitno. Oh, Pak Prayit nggih. Alhamdulillah 23 tahun yang lalu saya mengenal cintaku yang pertama. Alhamdulillah mungkin masih eling sak meniki sapa sing pernah nanggonku tanggal 31 Mei 2002. Weh lah iki. Ayo Mas Bayu mesti ra kelingan. Soal Mas Bayu sik cilik mungkin. 31 Mei 2002. 2002. Nah, pas iku pas ngantenanku, pas nikahku. Nggih. Niku sing ngasta dalange sinten? Ora enek Mas dalange karena dalangnya waktu kuwi Pak Budi Suprayitno senengane Bapak Mas Bayu, Bapak Anom Suroto. Nggih. Maka di sini yang masih saya lihat alhamdulillah panjang umur hanya Pak Giarto. Oh, nggih. Pak Giarto monggo masuk sini Pak Giarto. Mriki Pak Gi, mriki Mas Desan. Mulane ket sore kok mesem. Tolong Mas apresiasi saya 2002 niku sing tesih nggih Pak Giarto, Pak Samino hanya Pak hanya 4 orang yang 5 orang yang 5 orang. Yang datang di sini berapa? Gangsal. Oh gangsal. Ya wis aku gandeng seneng Pak Giarto tak kei Pak Giarto sih. Mboten napa. Mboten ndak masalah. Menika kula namung matur bahwa alhamdulillah pengrawit abdi menika diganti bukan karena abdi itu bubar, tapi karena memang satu demi satu sampun kapundhut. Regenerasi. Nggih. Ingkang tasih sugeng utawi gesan nggih diantaranya Pak Giarto. Nggih, sisa-sisa Bratayuda ing kantor menika ayo. Tasih kemutan panjenengan manjak dateng Basuki Rahmat nomor 43. Tasih nggih. Langsung di nanggone gedung Tridharma. Alhamdulillah panjang umur. Ini kenang-kenangan dari saya, mudah-mudahan barokah. Tepuk tangan kangge Bapak Sriadi. Alhamdulillah. Matur nuwun dan Bapak Sriadi, muga-muga panjenengan sak keluarga binaring sehat. Amin. Lancar. Amin. Sukses. Amin. Amin. Alhamdulillah. Mas Bayu, tadi ada 5. Yang 4 mana yang 4? 4 ya kok Mbak Darsini barang niku. Monggo silahkan ke sini yang keempat-empatnya. Berarti anu sih. Pak Mangun, Pak Samino, Pak Demur, Pak Deratin. Mbak Darsini. Masih sing ngomong so pajak tuwek ngadeg. Panjak tuwek. Nggih. Mbak Darsini, Pak Deratin, Pak Demur, Lek Samino, Pak Mangun. Ayo kene. Nggih niki mila anu sampun mayang karo sedaya niki terus pun bibar Bratayuda nek Mas. Ayo. Niki pun mendhita sedaya Pak. Nggih. Alhamdulillah panjang umur. Ini manjai pas manten saya. Nggih, alhamdulillah. Dan ini tidak boleh meri karena ini rezeki yang kepengin itu dum-duman
tuwek oh. Waktu kuwi jaman kuwi Mas Gareng urung lahir gitu. Dereng enten niku. Pak Bayu derek dalan niku kula pun derek panom. Nek di. Iki lah neng Tridharma, aku wingi kae neng Trimoluwo. Nggih. Niki Bapak niki. Nggih, cara anu ya veterane kerawitan lah ya. Ning masih produktif sedaya. Nggih, terima kasih. Matur nuwun. Masih ingat nggih? Tepuk tangan kanggo Bapak Triadi, Bapak Ibu. Alhamdulillah. Wah, mlakune terus beda. Iya. Mau munggah panggung ki ngene lho. Bar nampa ki terus. Iya. Sesuk wani babat iki. Ayo. Neng matur sembah nuwun Pak, kula Nggih. makili kanca-kanca ruang menika sampun dipun paringi apresiasi. Nggih, Mas. Perjuangannya beliau-beliau itu sangat besar sekali untuk mempertahankan budaya ini. Leres. Dan juga anu Mas Gareng, kula matur nuwun kalih Pak Yit. Napa? Beliau kan juga sebagai sesepuh SBA, sedulur Bayu Haji. Oh, ngono ta? Setiap suro ringgitan itu mara sepuhipun beliau. Namun sakmenika sampun kapundhut. Oh, nggih, leres. Mugi pikantuk swarga lah. Amin. Bapak, nggih niken wonten mriki pun monggo badhe ngersake lelagon menapa. Terus sinten ingkang badhe dipun dawuhi minggah? Ayo. Nggih. Nggih, monggo. Mbak Niken, Nggih, dalem, Mbak. sampean ini mulai wingi wis didambakan oleh Nggih. warga Bojonegoro. Leres. Sesuk Pak Niken kapan? WA aku nih. Sesuk Niken kapan? Sesuk Niken kapan? Alhamdulillah malam hari ini Mbak Niken sudah tampil di sini. Amin. Mudah-mudahan Mbak Niken dengan tampilnya di Koperasi Kar bisa menghibur masyarakat Bojonegoro. Amin. Dan seneng bahagia mendoakan Koperasi Kar tetap jaya-jaya selama. Amin. Mas Bayu, Dawuh. karena saya itu juga mesti ada partnernya. Oh, partner. Nah, partnernya biasanya pengurus, karena yang di sini ada pengurus. Monggo Pak Haji Sinten, Pak? Trisno SH, Pak Widarko, Pak Jarwo. Pak Ketua Koperasi, Pak Pak Ketua Sutrisno. Koperasi. Nggih, Pak Jarwo. Monggo bapak-bapak ingkang Monggo mriki monggo. Wah. Mbak Cip, dan ada Sri Kandinya satu sekarang, sinten napa? Bu Sri Ratna Dewi ya. Oh, nggih. Oh, nggih, Bu Sri. Monggo Bu mriki. Monggo Bapak mriki nggih sampun dipun sebat monggo mentara. matur kata-kata kula badhe nyuwun pirsa ingkang sisih mriku Pak sinten? Sik sadurunge Mas Gareng takon saiki tak takoni dhisik Mas Bayu. Napa? Nggih. Lah aku disenggah-senggol Mas Gareng terus e. Kula mboten nyenggol niku. Oh niku buyuten Pak. Lah iya. Kula mboten nyenggol. Mas Gareng. Nun. Pengen cair. Nggih. Pengen cair to? Oh. Lah mosok bokong ini disenggol-senggol ngene. Kula mboten nyenggol niku ngode. Alah. Mas Gareng. Nun. Yen pengen cair gampang. Napa, Pak? Coba bethekin jenenge bojoku sapa. Nah. Ayo. Artekno sisan. Kowe mung wis ngartekne aku to? Nggih. Ngartekne aku berarti caire 50. Yen ngartekne bojoku 150. Mboten yen kula ngarani niki kula wedi kleru. Niku pusaka lho, Pak. Naminipun nak pusaka. Naminipun sinten mengke kula artekaken. Lah ya jenenge sapa? Lho mboten sapa pun mboten napa-napa kula Pak. Karo bojone dhewe kok lali. Ora wong Pak Sri Adi ngetes kok. Menawi boten kandu lho, Pak. Nggih.
kira-kira nih. Nggih. Nun sewu lho, Pak. Nggih. Nek wonten lepat lho, Pak. Nggih. Bang kok dinteni kok. Kok ngenteni ngopo? Ya, Wong Sen. sing arep mari duit kene kok wis ngenteni. Lah aku ya ngerti namane. Yen mboten salah. Ya mboten klentu. Niku sinten? Lah malah Iya tak Aku mulang. terus terang wedi. Yen nganti nun sewu Bu, panjenengan bolo kula to Bu. kepala ora Asmanipun ngerti kok. Yo ora apa-apa to takon dhewe. Sing ngakoni sing kakung, sing putri sing tak takon. Naminipun sinten? Sinten? Lah. Bu ya ngono sinten ayo. Wah, Ayo. repot kapan caire. Mboten saya itu mangke kula terjemahkan Bapak lah sampun. nggih. Naminipun sinten? Tuti Wahyuningsih. Ayo. Tujuan omah-omah karo panjenenganipun Pak Pak Sriyadi. sampun kelampahan. Kok ngono? Lah, ti mongso menika sampun dados garwanipun. Oh iya. Loh. Terus Sinten malih? Wahyu. Wahyuningsih. Wah, saiki wis dadi garwane Bapak. Iya. Suwe. Heeh. Yu. Yuwono slamet ora ana alangan sawiji apa. Amin. Ning. Niate takon jeneng mergo arep ngekeki aku. Cair. Terus Suwe. kirang Kirang-kirang Pak. Ora iso wis cukup. Cukup sekian dan terima kasih. Oh alah. Pak Sriyadi sido kenek iki mau ya. Pokoke aku ki Lah piye wong meneng disenggal-senggal ngene. Lah aku ki lah jerat. tak kira ki driji dadak buntut to, Pak. Wah. Wah, buntut iki nyata. Aku dipadake duwe butut teng arep. Weh, bedheo salah siji. Gencahe. Lah. Iki lho, Bapak iki asmane sapa diterjemahke. Namine sinten Pak? Ayo. Iki tak kei anu apa kuwi klune ya. Kak, anu Mbak Nggih. Niken. Klune niki beliau ketua koperasi. Weh. Nggih. Ayo sapa? Ketua koperasi namine Ayo. Pak Sugeng Kencana. Lah. Nek kaya bis. Sinten Mas? Wong ki nek piye to? Kasih sayang asmane saya. Nek Jawane apa? Aku seneng kowe lah. Jawane apa Jawane? Katresnan. Nah, asmane sapa? Pak Tresno. Sutresno. Nah. Ki Pak Tresno ki sadurunge jabat sebagai ketua koperasi, biyen pemain ketoprak siswa budaya. Lah kok iso? Udah panggung ki lho wis win. Lah kan saking senenge lho Pak De kok. Ora ngendek seniman no beliau kok cair iki. Oh, pindah HP. Pindah HP. Tak kira Ngawur. cair. Ya kan Pak Nggih. Sutresno. Matur sembah nuwun Pak. Alhamdulillah. Aku ora leren terjemahne lho langsung di. Perasaan terjemahke ya kan ya. Pong bedek tok lho. Iya. Teko Bapak. klu. Bapak. Sinten malih jenengan sinten Pak? Klune napa klune? Wis iki kok cair terus kok. Miken ki penyanyi apa Bang Tidil lho tadi. Lah ngopo? Kok kabeh-kabeh dijaluki. Pegawai koperasi ya. Kowe yang Koperasi. Nah, kowe yang jaluk ki aja kowe tok. Aku jaluk. Alah wong kiri jamaah ya. Monggo Pak, anu badhe nyekel ngersake napa Pak Trisno Pak? Nggih. Kalian Pak Pak Sriyadi. Apa? Bapak-bapak. Monggo. Monggo Bapak-bapak. monggo. Kula nyuwun lagu Perahu Layar. Oh, perahu layar. Kenapa harus perahu layar? Karena ibarat bahwa koperasi Karep ini adalah sebuah perahu, sebuah kapal yang ditumpangi 6.500 orang. Amin. Sehingga saya sebagai nahkoda kapal itu supaya semuanya bisa makan, semuanya bisa Tepuk hidup, tangan, semuanya Kang Pak bekerja Sriyadi. untuk koperasi Karep dan untuk perahu yang kita tumpangi bersama dan memberikan dampak positif ekonomi kepada masyarakat Kabupaten Bojonegoro. Amin. Dan itu monggo perahu layar. Monggo perahu layar yo dipun garap. Monggo yuk. Sembah nuwun Pak Sriyadi. Duwen bapak-bapak sedaya. Monggo menawi wonten paring dawuh malih Bapak. Monggo. Satu lagu yang Mbak Niken itu apa ya? Teman-teman itu kan mendambakan Mbak Niken itu datang di sini. Nggih, napa Pak? Ngersakaken napa? Nah, lagu yang diinginkan teman-teman itu ayang-ayang aja deh. Oh, ayang-ayang. Nah, karena ini kalau semua kan kalau nyetel YouTube-nya Mbak Niken, oh lagunya ayang-ayang. Oh nggih, siap. Ayo, iki diatur ayang-ayang.
nek Mas Gareng rasa ayang-ayang Mas. Anyang-anyangan mawon. Gareng. Monggo Mbak Niki. Yo, ayang-ayang. Yo, ayang-ayang. Monggo, monggo. Ayo coba. Monggo yo. Alhamdulillah. Matur nuwun, Pak Sri. Nggih. Wah wis iso gawe lega nduk niken. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Anu nyuwun dawuh wonten malih monggo. Anu pripun Pak Trisno dawuh Pak Trisno. Dawuh. Monggo Pak Trisno. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam warga Bojonegoro, karyawan Koperasi Karep dan anggota Koperasi Karep. Syukur alhamdulillah pada malam hari ini ada pagelaran wayang kulit di dalam Bayu. Alhamdulillah dengan tahu Niken Salindri sama Mas Gareng. Mas Gareng. Alhamdulillah ini luar biasa apa yang diangan-angan oleh masyarakat Bojonegoro pada malam hari ini sudah terlaksana. Mudah-mudahan hari ulang tahun Koperasi Karep yang ke-49 Koperasi Karep tambah maju, tambah berkembang dan tetap jaya selamanya. Terima kasih. Amin. Hebat luar biasa. Nggih. Ini 49 tahun, insya Allah mengko yo bakal tahun emas nek wis 50 tahun. Nah, kira-kira rene neh ta Mas Bayu? Lah pun monggo nyumanggaaken derek bakenipun gitu Mas Gareng paringi sehat, paringi sehat. Amin. Sedaya paringi keberkahan. Kalian ngeten Pak Sriadi. Nggih. Menika gandeng panjenengan menika nresnani dhateng kanca pengrawit ngantos semanten menika. Oleh titen ya Mas. Wiwit saka Pak Yit. Oh, saking swargi napa Rama Mara Sepuh. Lah kula menika namung kepengin ngaturaken tali asih karena malam ini lakone Gatotkaca Winisuda. Menika kula ngaturaken tali asih tokoh wayang Gatotkaca supados Koperasi Karep terus mengepakkan sayap demi kemakmuran masyarakat. Tepuk tangan semuanya seluruh anggota. Saya dhuwur semakin tinggi. Monggo Pak Yadi keparengan nampi menika namung tandha tresna saking kanca-kanca abdi kagem panjenengan. Luar biasa, tepuk tangan. Nah, alhamdulillah. Besar. Nggih. Kita Pak wayang sing mbok tawake ning TikTok ae ya. Ora nyapul teng TikTok aku. Ora ya. Wah niki saya Pak Prodomas niki. Alhamdulillah nggih. Matur sembah nuwun. Monggo Pak Yadi dawuh. Matur nuwun Mas Bayu. Nggih. Ini Gatotkaca melambangkan kekuatan yang luar biasa. Amin. Seorang satria otot kawat balung besi. Di mana seorang satria ini akan menjadi ratu atau menjadi raja di Pringgondani, walaupun tadi kalau kita lihat kisahnya ada Patih Sengkuni yang ngobong-ngobongi ya istilahnya. Alhamdulillah insya Allah tetap Gatotkaca jadi ratu malam hari ini, dan semoga Koperasi Karep niru Gatotkaca jadi raja di Bojonegoro. Amin. Raja ekonomi. Amin. Raja ekonomi. Amin. Matur sembah nuwun Pak Sriadi. Monggo naik tasih wonten kersangan lagu monggo naik badhe lenggah nderekaken menuju lenggah. Lagu terakhir Siap, Mbak Niken neh iki. Napa? Tapi aku kan Mas Gareng joget ae apa? Mas Gareng joget. Ket mau dereng joget Pak niku. Niku wis ora sae niku. Kowe iki jalan turu apa piye ta? Kene wis sobah kok lagu bret. Mbak Niken, Pak Kaji lagune apa Pak Kaji? Napa? Wonten Lestari, wonten sing duet. Nah, Lintang Asmara. saya minta karena ini supaya Koperasi Karep terus kita lestarikan seluruh unit usahanya, maka saya pengen lestari. Oke, siap. Anu dipun tepangaken menika yang jumeneng sinten mawon Pak Sriadi. Saya kenalkan. Nggih. Yang pertama saya Sriadi Purnomo selaku direktur. Nggih. Dan di samping kanan saya ini Bapak Haji Sutrisno SH selaku ketua Koperasi Karep. Nggih. Dan di samping kowe kok ya melek rono itu Mas. Ojo ya. Iki derek dipun tepangaken. Nih derek dipun nika titianipun sinten ngoten lho Pak. Kok titian? Pasane padane. Lah kowe ngenalke bojoku niki titian kula. Nggih. Kaya sepeda motor. Nggih. Nah, kalau di samping saya lagi ini istri saya. Ini mboknya anak-anak. Namanya Jatuti Wayuningsih.
Nah, di samping Pak Haji Sutrisno selaku ketua, di sini ada Bu Sri Ratna Dewi atau panggil Bu Nana. Beliau adalah bendahara koperasi. Wah. Jadi kalau Mas Gareng hari ini nggak manut sama Bu Nana, ora bayaran. Nah, Pak, kalau buatan nyuwun Bu Ratna, kalau melalui niki lho, Pak. Nggih, matur nuwun Bu Ratna. Di samping Bu Nana itu yang ganteng sendiri Pak Hingos. Namanya Bapak Widarko SH. Pak Widarko. Ya selaku sekretaris. Nah, di samping Pak Widarko yang Pak ini ada wakil ketua. Biasanya dia suka banci, Pak. Oh nggih. Niku sing anu sing riyen joget mepet apri niku ta? Pak, niki ganteng. Iya. Ayo. Itu namanya puas. Pak Jarwo ST. Pak Jarwo ST. Nggih. Sayangnya bengi iki kok April ra melok. Ning enten gentose, Pak. Enten. Wah, iki kudu munggah iki. Nggih. Sareng karo Niken kene. Nggih, siap. Geteni niki saya ganas. Nah, di samping Pak Jarwo ada Bapak Sucipto SH. Oh, Pak Cipto. Itu bidang usaha. Oh, Usaha umum Pak Cip. Dan alhamdulillah pengurus malam hari ini kompak bisa hadir dan bisa mendukung semuanya apa yang telah saya programkan untuk seluruh usaha koperasi Karep. Alhamdulillah mendapat dukungan dan restu beliau. Karena tanpa ada dukungan dari pengurus dan pengawas dan serta anggota, saya tidak bisa apa-apa. Kesuksesan koperasi Karep adalah kesuksesan kita bersama. Amin. Nggih. Lestari dipun aturaken. Monggo nduk niken maju ke depan. Dikancani Gentari gen ngancani Pak Jarwo. Ayo kene. Gen ayo gen Gentari. Ayo, mentara. Terus. Ayo. Niki presiden loro jenenge iki nyanyi Lestari Widodo. Ayo. Alah. Ya ora, aku sudah yakin wisan. Getari. Wes, kita nek pitung sasi kuwi gen. Lah, sing tak deloki sepatune kok, Pak. Pripun? Lah, sepatune munggah tegak. Pak, nggih, nganu lho Pak, nuwun sewu, naminipun Gentari Gentan niku bel. Terus tuh kricing. Enten bele sing muni kricing. Lah, Mas Gareng. Jawah. Iki Mas Gentari. Mbak Gentari kok Mas Gentari? niku namine Mbas. Mbak kali Mas Timbas. Nah, jejere Mbak Gentari iki ana neh. Sinten? Gentayangan. Iya. Pon mriku khusus Pak Jarwo, aja entek enek sing nggih. Pak, ditelaske, Pak. Monggo Pak Jarwo peken kabeh. Nggih, pun monggo ditilar mriki mboten apa benjing nggih. Yo Lestari yo. Monggo, ayo. Yo balikan, monggo. Yo go. Alhamdulillah. Wah, Pak Jarwo golek nggon dhewe kok urip kok tenan. Pak Jarwo, Pak, jenengan nggih kolu. Kula biasane kali mendem sampean boten mendem. Mboten apa-apa Pak, kali kula niku mboten resiko. Lah iya. Nggih. Resiko apa? Los. Nggih, kali. Kok niku los niku wong mlenteng tok niku ora lahir ayo. Nggih. Matur nuwun sayanipun Bapak-bapak. Tepuk tangan sedaya Bapak Ibu untuk beliau-beliau yang sampun minggah. Matur nuwun Pak Sriadi sekalian garwa, Pak Trisno, matur nuwun sekalian sehat. Monggo mentara. Bali ngulang ono sayur
bapak piyai kok le. Wah, udan rezeki. Amin, amin. Wah, jan wis diratani kabeh. Oh, sedaya, Pak. Waranggana kanca pengrawit wis tiba kemil iki. Ha iya. Ya wong jenenge seniman yen lagi mulya ya kaya bengi iki. Leres. Mangsaku. Piye nduk niken? Wah, jan piyai kene elok-elok ta. Elok-elok Mas. Kula kinten mau lek bapak-bapak timbali teng mriki niku lek mung meneng tok. Tibake pas langsung mau salim karo jan elok tenan. Alhamdulillah. Timbali rene iki yo ngangeni tumrape apa para seniman. Niki sinambi nggih Mas Gareng. Kula tak ngaturke lelagon gerajakan mergo ingkang nyuwun iki pepundhenku sing tak tresnani tenan. Sinten? Pak Jun. Nggih. Pak Jun, matur nuwun. Wah, jan piyai kok le. Nggih, Pak Jun. Iya piyai elok tenan iki. Ayo kene Mbak Dita kene karo Nduk Niken kene gerajakan. Monggo. Ayo. Monggo Mbak Dita. Aturan mriki nyanyi. Mbak Niken pun ngantosi. Yo Mbak Dita tinggal mriki yo Mbak Dita. Ayo. Alhamdulillah wajane ibu-ibu jer diubengi ae. Wes. Nggih. Mengke khusus Pak Jarwo gara-gara aja kondur sik. Kuwi tak aturi beksa karo Gentari wis khusus kuwi. Nggih, Pak. Mumpung Gentari dalu niki free, Pak. Wah, diangandani kok. Tanpa bandrol Gentari. Kare wangi wingi tak tebus. Ayo. Apa ning dadian to? Apa termasuk rancangan iki? Ya ora no rancaan. Kok ditebus? Ayo wilan. Oh iya, Pak. Mau wilan. Yo, gerajakan Banyuwangi berdua Mbak Niken karo Mbak Dita. Monggo Cak, yuk garap gerajakan. Monggo yuk Pak Jun, wilujeng midhang katakan. Yuk. Alam Banyuwangi. Ae. Jenggleng Mas Gareng. Ayo. Awas. Dengan
iki patet songo nggon gara-gara Siap. bakune kabeh padha kecekele ayo tak dereki mak ayo